Ojo lali lur, like, komen, lan subscribe. Nak, Kastini. Enak. Apa sih, Pak? Kon niku ya apa karepmu lho ya apa sih? Bapak iki ya noto anak bener. Gak ana critane wong tuwa iki ape nyemplung nang jurang kenistaan nang anak. Apa maneh kon dadi kemanten. Mosok gak ngerti sih sing darane kemanten ngono uripe swarga donya. Dadak kon enggak lenger-lenger, tola-tole, sawangane suram durja. Terus apa? Mingsek-mingsek. Bapak bondone iki seneng, Pak. Lho, gak seneng mbek wonge kok. Lho, lah kapan maneh? Bapak iki ngenakno kon, pumpung bapak si Odit. Ya apa rek? Mau Pak wurungno mari, Pak. Aduh kon iki niru sapa bebekmu gak ngono kon iki. Dadak warek kok tuturane tambah suwe, angel tuturanmu iki. Wah, aku sih seneng sekolah kok. Lho, sekolah tetep sekolah. Ya wis gak oleh. Lho, gak oleh apane? Bojo ya gak oleh sekolah. Ya diatur Pak. lah iso senak kuliah. Ngono lho. Ngerti ya? Dadi mari kawinan kuliah. Sapa ngerti besok kon iso dadi pilot. Lho. Iya gak? Oh, arek kok tuturane angel temen kon niku. Angel kon niku. Wah, arek kok lolo. Pak, aku mau Pak gak lungguh kene, Pak. Lho, lalu ngendi? Lungguh gerdu ape niku kon niku? Ape jaga gerdu kon niku. Dadi kemanten kok peringisan arek kok. Sapa iki? Oh, iya lah. Iya. Dengaren ya? Nggih. Netepi perjanjian sampean. Lho, aku janji apa iki kan? Lho sampean terus jagoan. Asale iki Waduh iya lah. Iya, iki ngene ya. Sapi dadi kon sapa jenengmu? Sapari kok sapi. Oh iya, Sapari lali aku nak. Soale jagoan tetep jagoan. Nggih. Aku njaluk tulung. Rame-ramekno. Iya apa carane terope Pak Basman iso rame ya apa carane? Ngeten, kepengin rame nggih terop sampean iki dirobohaken mawon. Ngawur ae. Wong terop sewan tamune mawon, Pak. Apa? Nek tamu sampean iki kathah supel pergaulane kali tangga. Iya. Nggih rame terop sampean iki. Oh, ngono ya. Nggih. Lah saiki ngene ae ya. Nek soal iki tak sarana derek kon. Nggih. Wong tanggapane ya cukup ya ta? Nggih. Pokoke nek jagoamu iki manuk kene mang apik. Nggih. Nek aku digawe tak tanggapane. Niki kan jam sekawan ngerek lho niki. Ngarak. Oh, ngarak aku ngerek. Lah kok delem dikerek. Lah niki Oh, ya apa? Waduh. Minggir. Minggir arek cilik minggir. Derek. Kula aturi mendel sedaya nggih. Rene terope Pak Basman iki ajenge ketamunan saking manca desa. Nggih. Monggo disambi. Kuku. Saiki aku durung ayo. Monggo disambi Dik, monggo. Monggo Dik, disambi Dik, monggo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tejo Sulaksono tejane wong anyar katon. Ilang tejane cumlorot sak sada lanang jumleger kari menungsane. Derek niku sinten namine? Oh, nggih. Kula Pak Cukup yogane Pak Turah. Artine cukup sing disandang lan sing dipangan sampai turah-turah. Cukup temen. Lah nek mun turah-turah kula niki kok nggih diutangi sedhe. Kula dhewe golek utangan gedebekan entane. Lah sampean niki saking pundi pinangkane? Kula saking Suralaya Adilinuwih. Artine Surawani Loyopati, Adi Bagus Linuwih samubarang kalire. Lho ngoten lho, Derek. Oh, dados ngoten. Nggih, ngoten niku. Jlentre pokoke. Nggih. Lajeng panjenengan menika sinten? Lan niki dusun pundi? Nami kula Darmo Julik. Artine Darmo niku temen, Julik niku duta perwakilan lan niki dusun Karang Kadempel. Oh, dados dusun Karang Kadempel. Nggih. Tebe saking Suralaya dumugi Karang Kadempel. Ngriki napa sampean pados Dik? Sing kula padosi akik.
Pun ngoten ta. Madosi griyane Mbok Rondo sing gadah petetan Pitik Dara aran Sekar Jayamulya sing dereng rontok sarine. Lho, lah nggih ngriki sing sampean padosi, Dik, cocok nggih ngriki niki. Wah, nek ngoten dapur keleresan mapan kebeneran nek ngoten iki. Enten paribasane, Dik, tumbuh oleh tutup, bantal oleh guling. Sampeyan kok pinter paribasan sampeyan iki. Kula niki golongane seniman. Nggih. Tebih saking Suralaya, lewat dalan pundi sampean wau, Dik? Liwat lorong tengah, kiwa tengen Karangkitri, kadek numpaki jaran napas. Loh, jaran napas. Nggih. Lajeng pirantine jaran napas niku napa, Dik? Niki kula genaken. Nggih. Lise, nggih, gemi setiti ati-ati. Cemeti ati suci. Tropong waskita lair trusing batin, lapak sadat panetep panatagamu. Dik, pun ngantos kados dalang ngoten kok, Dik, kados Lho, rumen kula dalang lah, dalang gersang niki napa? Oh, nggih. Cina TV. Tebih saking Suralaya dumugi Karang Kadampel ngriki. Napa mboten kendel sampean wau, Dik? Lho, kula wau kendel nok kutha Mesir. Nggih, griya sampeyan niki sing kula sir. Lho ngoten. Oh, nggih. Lah saking sampean beton niku napa? Niki ta? Nggih. Niki sawung Setawana. Tegese, Dik. Sawung jago, seta putih, wana alas. Nggih. Terus candrane jago niku napa mawon? Wah, macem-macem derek niki. Nggih. Nggih, sih sampean terangaken siji-sijine. Siji-sijine. Nggih. Napa mawon? Ndugi pundi sing sampean takokaken kula jawab. Nggih, lah jago sampean niku ndase niku sing diarani ndas napa? Ndase cepuk emas tunggul naga. Nggih. Lah gulune, Dik, Tunggul wulung, mripate, merah delima, cenggere, emas berlian, cucuke, aran wesi pulosani, lah kupinge, suling bremara, jembele, sumber Kamajaya, rawise. Cindiama. Dik, Nun, kari situk niki, Dik. sing pundi? Kula jenenge ngomong niki kok sungkan. Mboten napa-napa, mriki mboten enten wade. Nggih. Niki enten jlentrehe dewi-dewi. Mari rawise niku dadak lah teleke, Dik. Oh, dadi takon ikune ta sampean? Nggih. Wadah rasa. Guayane. Nah, niku wau sing jenenge kotenane wau. Wadah rasa niku derek. Lah guayane, Dik. Nejo warna, Lah ulese, manca warna. lho kok saged manca warna napa dumununge, Dik? Ana putih, ana abang, ana kuning lan ana ireng. Oh, nggih. Ho, ho, ho. Niku nggih dumununge nggih. Lah maknane, Dik, coba sampean terangaken. Nah, niki ngeten. Siji-sijine. Nggih. Putih nok wetan panggonane, manukane kuntul, gunungane kapur, segarane santen, kembange kembang cempaka, kutane sloka sing mengku Bathara Guru manjing nok ati suci. Oh, nggih. Jlentreh temen. Nggih ngoten. Lah sing abang, Dik. Nek sing abang niki nok kidul panggonane, manukane ulung, segarane getih, gununge geni, kembange ora waribang, kutane tembaga, sing mengku Bathara Brahma manjing nok Durga Mangsa. Nggih. Sampe kudu watuk kula niki. Lah sing kuning niku, Dik. Nek sing kuning niki nggih kulon panggonane. Manukane kepodang, segarane madu, gunungane welirang, kembangane kenikir, kutane kuningan sing mengku Bathara Kamajaya manjinge nok kebraen. Sanes braon lho nggih. Kebraen. Braen nggih. Lah sakniki kantun setunggal. Lah sing ireng niku napa maknane, Dik? Sing pundi sing ireng mentil niki? Ni- Maknane niku lho ireng. maknane Oh. niku lho, nggih. Anu dikake mentil. Nek ireng niki enten lor panggonane. Manukane gagak, segarane nila, gununge areng, kembangane menteleng, kutane wesi sing mengku Bathara Wisnu manjinge nok sipat kelanggengan. Oh, dadi niku jlentreh. Niku jlentrehe Nek derek. ngoten bersejarah nggih. Wong nggih, kok sampeyan niku kandhani kok gak percaya. Lah sakniki suwiwine. Nah, suwiwine belah jagat
Sikile, Dik. Sangga bumi. Jalune. Sifat jenthik gumala netra. Nggih, amit sewu, Dik. Monggo nggih. Pitik sampean iki mboten tau tarung ta. Lho, pitik kula Nggih. dereng nate tarung, Derek. Tapi jalune kok budel ngoten. Tapi lek kadung tarung, Nggih. tarung sepisan kenek jalune pitik kula abuh nih. Abuh, Dik. Nggih. Mboten saged waras rong dina tabune. Saged waras. Lek pun 9 wulan 10 dina saged waras lek dicelukaken dukun bayi. Nggih dhisik ta. Nggih, nggih. Kok sampean kok malih mblarar ngriku sih, Dik? Lah cakar, Dik. Napane? Cakar. Cakar sapu jagat, Buntute, tebusak uyun sineret, kaya mega diapit kluwung, kukune. lempu yang aking. Lah sakniki pakane, Dik. Pakane mboten mesti. Nggih. Lah Nek pakane mboten napa? nggadhahi yatra nggih sego jagung, nggih. Mbok sampeyan niku mblakrak Kok pakane sego barang jagung ngene ini niku. apa sih? Pakane sego putih, iwak ati jangan kluwe. Oh, lah maknane, Dik. Oh, maknane ngeten. Nggih. Sego putih niku nek wis suci. Lah nek wis suci kudu sing ati-ati supaya luwih-luwih sing disandang lan sing dipangan. Lah ngombene, Dik. Ngombene wadah kawah candra di muka. Isine banyu durga pangongso-ngongso. Lah sing ngombene niku sinten? Mboten mesti kadang-kadang hansip bareng nggih. Dik, nek ngomong sing gendan apa, Dik? Lho nggih pun dudu Nah, mawon. enten Kula sing niki ngombeni. bingung. Nggih dhisik. Sing ngombeni dulur papat 5 badan. Sing Nggih. papat manjing nok keblat, sing siji wujud. Wujud. Wujud Tanjung nih lho, wujud Tanjung. Sing wujud nih lho. Oh, bukti ta. Nggih. Lah maknane, Dik. Keblat niku wetan kulon lor lan kidul. Dene wujud niku rumiyin tukang potong. Oh, Kanca kulon. Tegese wujud niku pancer, Derek. ngoten ta. Nggih, ngoten Lah niku. sakniki pangkringane, Dik. Sami jelasaken. Pangkringane Kajeng Kruda Mandera. Peturane. Dalem mah digondo bantal piwarah kemul pitutur. Dene kurungane lair lan batin mudune jengkar guling kursi gading. Ngoten ta. Lah kok jago sampean niku mendel mawon. Mboten saged kluruk ta. Lho, nggih saged, Derek. Cuma saumur kluruk pisan tok. Kluruke sampe Nggih. kluruke aku ya apa ya. Kluruke wayah jam 8 esuk metu nok ngayunane Sidodadi. Diapit lan diadepi para priyayi diulang Bapak Naib. Lho, Oh, nggih nggih. nggih. Lah sakniki kula takon, wulangane napa, Dik? Laras kalih agamane. Dene nek agama Islam nggih diulang syahadat. Lho, ngoten lho, nggih. Oh, lah niku wau sing sampean maksud nggih. Nggih, ngene ku wau. Mudune jengkar guling kursi gading niku, Dik. Napa maknane, Dik? Nggih sak lebete lan sak jerone gerdin. Nggih, dodo siji tinawonan. Nggih, bekupone jero turon. Isi putri kaudanan sang putra niba pangkon. Oh, ngoten ta maksude. Kula lek krungu turon kudu ngantuk mawon. Lah sakniki Dik kula takon malih. Nggih. Wetenge niku isine napa jago sampean? Wah niki bingung kula lek ngomong niku. Nek weteng niku. Nggih. Nggih nggih sampean jawab sih, Dik. Nggih, sampean wau pun jelas ah. Nggih, jelas. Sing sak lebeting sak jeroning gerdin wau. Nggih, nggih. Dodo siji tinawonan, bekupone jero turon, isi putri kaudunan. Nggih, Sang nggih, putra niba pangkon, nggih. Lek sampean takon isine wetenge nggih. Nggih. Wetenge isi beras, endhog lan emas. Nggih nggih nggih. Beras tegese iber-iber, ojo sampe uas. Dene endhog urwa dadare, yen emas werwa gram-gramane. Lelere. Werwa lelere. Kula niku nek krungu gram-gramane lak deg-deg mawon, Dik. Saniki Mas mudhun are, Dik. Nggih soalé sing dhisik kadang sampean sekolahaken. Lah sakniki telene, Dik. Isi Napa isine, Dik? nggih isine Raja Brana. Mas Peces lan Tigan Lantaan. Mbah Blowo isi ketumbar lan mrica tegese kemantene gak bakal diumbar tapi bakal dilolo. Nek ngoten, sakniki kula pun jelas, Dik. Jago sampean niku jago pedhingan, nggih? Sinten jago niki? Nggih. Lho, ya napa Jago sampean niku? pawijen. Lho dasar kepara nyata niku. Ya napa? Sanes jago sembarangan nggih. Lho mboten, sanes jago-jago ranjen niku mboten. Lah nek ngoten, Dik, amre saene
monggo seduluran kali kula jago niku kula peke. Pak Pek, Pak Pok ya napa sampean niku? Ngawur. Mumpun ndeder perkara lho sampean nggih. Lah nek perlu nggih kula rebut kanthi pecahe dodo utahe ludira. Lho. Nek saged nyempal bau kula, monggo sampean rebut jago niki. Lho, Dik, sing awas hati-hati lho, Dik. Lho, Sampai nek leno lho, ilang duit sampean, Dik. lho sampean niku. Ayo, Mbok, sampean Monggo. rebut jago kula. Surak. Suarane Hati-hati, Dik, gembret iki. Niki mungsuh padha bekene, Dik. Awas. Hati-hati lho nggih sampean. Awas. Kena jalu niku. Lah iya. Hut. Sampeyan kula penting ngeten nggih. Aduh, nggih. Kula penting. Pun kula penting sampean pun. Bareng sampean pedeng kula mboten betah ambune klambi. Dik, pun rame-rame, Dik. Seminggu mboten kula umbak lambe kula. Ah, nggih niki nggih jagone kula sukaken sampean. Nggih. Tapi mboten gampang mergo kula sukaken lho nggih. Lho, lah kok napa kok mboten Lho sampeyan niki sukaken? enten tebusane niki. Lho, Napa? napa tebusane, Dik? Nah, tebusane satak sawe sejampel suku selawe. Maksudnya napa, Dik? Ngene iku maksude nggih, nek tak jupuk rolas nggih, manjinge nang taun. Lho, kok saged dijokok Lho. rolas manjingi teng taun? Lah setahun nak rolas wulan Derek. Oh, Nggih. nggih. Lah lek kula jupuk 30, manjinge teng wulan. Lho, Lah kok saged teng sak wulan? wulan 30 dina. Oh, nek mboten 30 dina mboten kena diarani sak wulan. Mboten kenek kurang niku. Oh, nggih cocok nggih. Nek kula jupuk 7, manjinge nok dina. Kok saged dina, Dik? Minggu, Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat, Sabtu. Oh, tadi seminggu niku 7 dina. Nggih, masih bayaran ya kari separuh mek. Nggih nek ngoten tangga-tangga kula kandhanane, Dik, nek Sampeyan seminggu kan. niku 7 dina. Nah lek kula jupuk 5, Nggih. manjinge nok pasaran. Lah kok saged teng pasaran? Legi paing kon wage kliwon. Nggih. Nek tak jupuk 3, manjinge nok kemanten lanang lan wedok sak waline. Oh, nek enten kemanten lanang, Kudu enten kemanten nek wedok. mboten enten waline. Mboten dadi, Derek. Nggih dhisik, Dik. Nggih. Gen kula niki mboten enten waline kok saged dadi, Dik. Niku lek ngoten digrutuk gaji, Be. Sampeyan niku enten-enten mawon. Wah, cocok sampean niku, Dik. Lho, ya Linuwe napa? samu barang kalire. Yok napa nyoto lek kula niki. Lah, Lah, sing napa? gumruduk nok wingking sampean niku sinten, Dik? Oh niku pengiring kula, Derek. Wadyabala saking Suralaya. Mbeton apa mawon, Dik? Nah, niku tumbak sing maksude kangge mbabat dalan. Nggih. Dene sing digawa kabeh aran Misra lan Misri. Oh. Misra tegese kago balik, dene Misri kago kari. Nggih. Misri teka wujud bukti makna. Maknane rupa dom bolah. Oh. Dom lan ndepa pikire bolah netepi ular-ular kuno. Jambe suruh sekar bau supaya weruh sekar banjare nini kemanten lan kaki setomi. Lan kaki kemanten. Oh, kaki kemanten. Nggih. Lah peti cilik sing dipikul niku napa niku, Dik? Niku jodang cilik aran jodang joli jempono. Oh. Tegese wolak-walik sampurnane nini kemanten lan kaki kemanten. Napa mawon isine? Gedang minangka sajen. Tegese gegeto lan padango pikire ngajenono awake. Kupat lepet ngluwari nadar, ngluwarnono sengkalane netepono agamane. Cidhek rezekine adono bela ini. Wah, sampean niki cerdas sampean niki, Dik. Kudu wae ngare kula niku.
Lah kendi niku napa maksude, Dik? Minangka wong tuwa, bak kecangking, kothong kecangking, kendi nyekseni lan mundi-mundi. Oh, nggih. Lah niku enten klapa sing gancet niku. Mulane nek ngapik mantu aja sampe gawe popone wong tuwa. Nggih. Uwet kudu dipepet. Lho ngoten lho. Jelasin niku nggih. Lah bokor kuntingan niku, Dik. Aja sampe nglokor. Lho nggih. Kudu diuning-uning. Mulane nek ngapik mantu kudu diuning-uning utawa dituturi. Pun nggih, diumbar mawon kin mangan pager ngene. Tambah suwe tambah ndodro, Dik. Nggih. Lah piring cangkir niku, Dik. Niki lak minangka sewan ani. Alon sik piring minangka lantaran. Oh, nggih. Cangkir nyancang pikir, lungguhe aran lepek. Duwe gawe aja sampe klepak-klepek. Aja sampe utang nang kancane. Nggih. Umpul-umpul dhisik tegese ngumpulno badane, ngumpulno sanak pamiline, bisa musyawarah lepek untung rugi disangga dhewek. Oh, nggih ngene iku teges nggih. Nggih. Lah sing letter L niku napa, Dik niku, Dik arane, Dik? Sing pundi? Niku lho sing letter L niku. Pating grandul dipikul niku. Nggih. Niku jenenge gawangan arane ongkek. Oh, ongkek niku. Nggih ongkek niku. Mulane ngapik mantu kudu disawang, aja sampe diongkek. Anu ngapik mantu kudu disawang, aja sampe lho nggih bener diongkek niku. Ra enten ta? Mantu sing rodok lutung, dumeh maratuwa cukup, terus dermimis malas nyambut gawe. Lho niku mboten angsal niku. Lah sing enten danganane niku napa, Dik? Niku sewur. Lah maksude sewur? Kangge nyuntek toa. Anu nyuwurno awake nek duwe gawe. Lho ngoten lho. Nggih nyuwuraken nggih. Nggih. Lah isine napa niku? Lho. Oh, sijine niku lho. Sing sijine ta apa isine? Sijine niku. Sijine niku erus. Tegese nerusno karep, Derek. Oh. Nggih. Lah niku kekep nih. Rumangsa nek duwe sikep dikekep tapi gak marahi ongkep. Lho ngoten lho. Nggih. Nggih. Lha napa yang niku? Sampeyan niku ana-ana mawon, Dik. Wong mriki pun anu sadurunge pun ngapalaken niku. Oh, nggih. Lah sing letter L niku, Dik. Oh, letter L malih sampeyan niku. Oh niki letter Oh, L sing niku. dhisik mang pating grandul saiki letter L ngoten ah. Nggih. Niku elir, Derek. Oh, niku jenenge ilir nggih. Nggih. Lah tegese napa niku? Tegese ngapik silirane, tembung liyane, tepas, tegese titip napas. Mulane nek ngapik mantu milya sing napasi landung. Lek cekak niku mengi jenenge ngoten lho. Lah perlune milih sing napase landung niku gunane napa? Kaop nek maratuwa adang genine matak-matik mawon disebul cek gelis murup ngoten lho. Nggih, nek mboten nyambut gawe niku saged dodol plembungan bareng. Niku ngoten paribaos. Senene bastol kok iki. Lah sing bunder cangkeme amba niku, Dik, napa? Niki kemaron, Derek. Maknane karon-karonan pokok beres. Lho ngoten lho nggih. Kalem-kalem mau, Dik. Gak duwe rokok ya leles. Nggih. Oleh sing dawa ya ludung. Nggih. Lah sijine sik. Nggih. Sing rodok mblenduk niku lho. Arane Napa niku? kendil niku. Isine klopo. Nggih. Nek wis njendil mari lha apa ngono lho. Lah niku enten barang gepeng kathik bunder. Napa niku Niku arane? cowek, Derek. Oh, maknane? Asale ngoten kanca dhewek sakniki dipek ngoten lho. Nggih. Lah sijine niku, Dik. Niki dandang, tegese ndang-ndang, ndang dadiya. Nggih. Dandang isi sego, nek dipangan nok weteng marai sesek tur lega. Lah kukusan niku? Kukusan iki ya, Nggih. bisa ngukus derajate. Nek enak aja lali wong tuwa, paribasane gak ana kukus sing tanpa geni. Wong tuwa minangka genine utawa asal usule. Waduh. Pun, Dik. Kula pun ngerti kabeh niku, Dik, jlentreh Dik niku, Dik. Lah ngeten Derek, lah sarene rembug cukup kula jlentrekaken sedaya, nggih. Mula jago Nggih. kula seraken. Kula tumut titip-titip jago minangka anak kula lanang sampeyan trami jago niki. Nggih, Dik. Sami sakseni nggih, jago Kira-kira, niki kula kira-kira. tampane. Pokok sabi. Lho,
Lho, Ri, Kemantene pundi? Lah anakku mang di anakku mang. bakale bojo kula pundi, Pak? Aduh ya apa arek iki? Lho ya napa? Wong ape ditemokno kok gak ono iki lho ya apa iki? Waduh, Kau mati mboten aku. pamitan sampean ta? Lah lan nduk gak pamitan nanti ya. Ri, wis aku kadung koyo ngene lho, Ri. Wirang kon war. Lho temenan. War, Nggih. mantuku, sapari pisan ya. Nggih. Jelas iki anakku nggih wirangku. Ya ta? Nggih. Saiki awakmu nok kene ae barik menawar, tak golekane. Aja kuwatir. Ngoten ah. Iya, aja kuwatir. Tetep kula rabi lho. Iya, aja kuwatir. Nggih, nggih. Nggih. Awak wis tuwa metu-metu kabeh metu nang ndi? Atik udan-udan ngene. Lun. Lho. Oh, Aku, bener Dik. ya. Iya. Dengane lungguh kene. Wis gak perlu atik lungguh. Aku rene gak marani suguhan. Aku rene gak butuh lungguh. Sing penting aku petakon. Lho ya takon ono gae. Nek ono yang aku ono, nek gak ono gak ono. Takon apa? Kok apik kon? Lho, kat ben apik aku. Lho, kok apik. Anakku nok kene enggak? Anakku. Lho, sapa Kastini ta? Kastini. Iya nok kene. Lho, lah kok apik kon gak laporan bare aku, Lah aku laporan apa penaku hansip ta? Wah, arek ngomong cemplang-cemplung. Kastini ngono dadi kemanten. Apik tak temokno Kastini gak ono. Lho, pernah benas tak kandhani. Iya. Kastini ki wis gak setuju nek peno mau-mano oleh Pak Munawar. Iya. Mergo sing lanang wis tuwek, iya. Atik Kastini ki sik durung cukup umur omah kok peno peksa. Lho, masih tuwek mong soge. Lho, Iso ngenakno aku. wong rumah tanggae kan delok bondo kan delok soge. Delok teko paduane jiwa anak iki, anak iki cinta, wong lanang cinta padha cinta. Wis. Arek iki durung cukup umur, aja muring-muring lho peno. Pancen kon ngono, sampeyan iki gak anu kok kon ngono. Lho. Wis susahku tok kon ngono. Peno aja muring-muring. Nek wetan iki kantor polisi. Lah sebelah iki lah nggone kantor KUA. Peno nek kapan maksa-maksa kaya ngono tak repot ke kantor polisi iki lah dihukum. Kon lha peno. opo kon kok tak ngomong. Sebab rumah tangga iki kono wete lho. Opo kon kok tak Wong rumah tangga iki kono wete. Iya. Perkawinan kok dirindungi oleh undang-undang. Iya. Tapi nek sampai peno iki melanggar wet, Iya. lu tak repotno lho dihukum peno. Lha opo nek patpot. Arek kok tak. Saiki lah iki lho. Saiki ngene lho Pak yo. Ngomong Wis dhewe. ngurungno ae. Aku ki durung cukup umur, Pak. Sampeyan gak ngesakno mbek aku ta yo opo sih, Pak? Rungokno. Iya, nek ngono cocok ngomong nak tanpa kejadian gak mungkin ono perubahan. Nek ngene aku sadar nek ngono nak ya. Lah iya, Lah napa Pak niki? Lho, anu iki sapa iki? Lho, War, wong mantun daurak-urak. War menawar. Cilik, Nun. Nak menawar untuku. Untuku, mantuku ya. Nggih, Pak. Bener kok kemanten coplok osik apa masalah kok kara-karaan ngene. Lho mboten saking kepingine nang dadi Iya. kemanten. Saiki sapa sih? Ya iki kemanten iki. Kemanten tapi nak jenggoy. Tuturono, Dik, tuturono. Iki pernah napa Pak? Adikku iki. Oh, niki ngeten nduk Om. Wah. Niku. Saniki ngeten Pak Munawar nggih. Nggih. Soale kemanten wedon iki ponan kula. Sik dereng cukup umur. Dadi mboten kula terusaken kali kesampean. Sebab napa? Sampeyan iki nek sampeyan terusaken berarti sampeyan iki melanggar wet. Ngono nak. Terhitung nek kula melanggar nggih melok ka hukum. Lho, ya mesti dihukum sampean. Ono hukume iki. Nek sampeyan terusaken berarti perkosaan lho niki arek dereng cukup Nek umur. kon terusno, iki dilaporno ke kantor polisi mesti diucut kon. Diucut. Diuntut. Nah nek ngoten Lek, kula pun sadar. Iya. Wis sadar. Sarene kula pun kadung kebajut kaya ngeten. Sampeyan dolekaken rondo-rondo sing rada mansem ngono. Wah, sik memel ae. Lah sakniki pun monggo tumput kula mriki. Ngoten. Oke, Nggih, istirahat. makan-makan mriki. Mangan, Monggo. Nggih, Monggo. susu.